sampean ngerti yen bae sing 8 wulan itu melu upacara. Aku kepingin ngurus upacara apa? Upacara adat Jawa diarani Tedak Siten. Upacara iki ngurmati bumi ing ngendhene bocah pisanan sinau mlaku. Tradisi iki tansah dibarengi pandonga saka wong tuwa. Muga-muga bocah kasebut bisa urip kanthi sukses. Apa sampean penasaran karo seri tradisi tersebut? Ayo nonton video berikut ini. Tedak Siten iku salah siji upacara adat Jawa sing ngelambangake anak cilik pisanan nginjak bumi. Upacara iki dilakoni nalika umur anak kuwi wis 7-8, kurang luwih 8 sasi Masehi, waktu anak mulai sinau mlaku. Tembung tedak tegese medun, lan siten utawa siti tegese lemah. Wong Jawa percaya yen lemah duweni daya gaib. Mula tedak sinten dadi momen penting kanggo ngenalake anak marang urip ing donya. Tradisi Tedak Siten ora mung minangka upaya nguri-uri kebudayaan Jawa, nanging uga minangka lambang bimbingan lan tuntunan wong tuwa marang anak kanggo ngadepi urip. Prosesi iki dilakoni kanthi pirang-pirang tahap lan piranti sing maknani saben langkah. Umbar-rampe sing kudu disiapke antarane jatuh pitung werna, tangga saka tebu, kurungan pitik sing isine barang-barang kaya alat tulis, dolanan warna-warni, banyu kanggo atus anak, pitik panggang, pisang raja, utik-utik, jajan pasar, rupa jeneng, lan tupeng karo budangan lan sego kuning. Saben unsur duweni makna lan harapan apik kanggo masa depan anak. Sajroning prosesi adat Tedak Siten ana sawetara rangkaian kegiatan sing kudu dilakoni, yaiku sing kaping 1 ngresiki sikil. Ing proses iki, wong tuwa nggawa anak-anake kanggo ngumbah sikil sadurunge nyelehake sikil ing lemah. Kegiatan menika godho teges bilih lari menika sampun wiwit minggah ing siti. Tegesipun wiwit nglajengaken margi gesang ingkang kedah dipun tindakaken kanthi ati ingkang suci. Kaping 2 mlaku liwat pitung jadah. Ing kegiatan iki bocah-bocah dituntut mlaku nganggo jadah 7 jenis ketan. Warna 7 yaiku abang, putih, hijau, kuning, biru, jambon lan ungu. 7 ing basa Jawa diarani pitu kanthi pangarep-arep supaya bocah iku tansah entuk pitulungan utawa pitulungan saka Kang Maha Kuwasa nalika ngatasi kasusahaning urip. Jadah digawe ing macem-macem warna, gambarake macem-macem jenis lan macem-macem kesulitan lan alangan urip. Saben warna nduweni teges dhewe-dhewe, yaiku 1. Abang tegese wani, kanthi pangarep-arep supaya bocah-bocah padha tetep anggone nglakoni urip. 2. Warna kuning tegese kekuatan fisik lan spiritual sing kudu diduweni manungsa. 3. Putih tegese kesucian. 4. Jambon tegese tresna lan tresna marang wong tuwa, sedulur tuwa, simbah lan sapa wae. 5. Biru tegese ayem, tentrem ing sakjroning urip. 6. Ungu tegese sampurna utawa puncak. 7. Ijo tegese lingkungan lan kesuburan. Kanthi lumampah ing regi ingkang werna 7 menika, kajaba si jabang bayi saged nglangkuni sedaya pepalang ing gesanipun. Sing kaping 3 tangga digawe saka tebu ireng. Ing proses niki bocah kasebut diajak wong tuane ngunggah pintung unggah-unggahan sing gawe saka batang tebu. Tebu asale saka tembung antebing kalbu, tegese kebak tekat lan percaya diri. Ritual iki gambarake yen bayi bakal ngadepi perjalanan uripe saben dina nganti tekan puncak. Wong tuwane bocah ngancani dheweke sajrone kegiatan niki, gambarake dukungan kulawarga kanggo bocah kasebut ing urip sambanjure. Ritual menika gadhah ancas kangge nyengkuyung bayi supados tabah nggayuh cita-citanipun.
papan yaiku kurungan. Ing upacara iki bocah dilebokake ing kandang pitik. Ing jero kandang ana macem-macem barang kayata perhiasan, buku tulis, beras, dolenan lan liya-liyane. Kandang pitik iki ngabarake urip nyata sing bakal dilebokake bocah nalika diwasa. Objek sing bakal dijupuk bocah iki sing nggambarake profesi sing dikarepake nalika dewasa. Sing kaping 5 yaiku adus bocah. Banyu sing digunakake diklumpukake dening wong tuane bocah ing wektu tartamtu. Biasane watara jam 10 sampai 12 esuk. Banjur dilebokake utawa dikondensasi nganti kena srengenge ing dina sabanjure. Sajrone proses iki, bocah kasebut disiram dening wong tua ing banyu sing disuguhake kembang. Ancasipun supados si jabang bayi saged mulyakaken kaluarga lan dirinipun saengga dados lare ingkang saged dipun banggakaken. Sawise adus bocah diwenehi sandangan. Sing kaping 6 nyebarkake undik-undik. Undik-undik diwuti recahan campuran kembang manéka warna. Disabarkake ing antarane bocah-bocah lan wong diwasi sing padha teka. Pangarep-arep yen bocah kasebut dikaroni bodho sing cukup. Dheweke bakal menehi bodho kanggo wong miskin. Mekaten kanca-kanca, tradisi kedah sinten sing ora mung rame acarane nanging uga kebak makna karo urip kebaya Jawa. Mugi kanthi video iki kanca kabeh luwih